Oh siapa? Aku diganduli. Diganduli siapa? Malah aku mau ganduli ya kak. Wis sida ta ora? Sudah. Aku ini. Aku sih lho. Ya wes. Angin. Ayo. Apa? Apa orang kowe? Ngene iki. Yo. Alah, ngene yo kecil-kecil ngene. Kecil. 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 Wis kecil apa? Kecil. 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 Aku ra iso muni kecil lah. Kowe kok apa? Keceplosan sikil lah ya. Iki aku. Matane. Muter. Nek kaya wis muter ra piye? Ora muter yo. Lah apa? Malik kok malik. Malik ya. Malik. Jangan oleh-oleh. Mari jojo. Hei, Ye, salah tuh kok kancane delok. cantani ya. Cantani ora? Cantani.